Ayu. Sugeng dalu Mbak Limbu, Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Limbu, yeah. Mak Cangi. Yeah. Cok Kris kok ndadak apa aku munggah sore ngono pek to Kris. Aku munggah sore sinden sore men kowe atimu tentrem. Oh iya iya. Apa kudu ngono nek pancen pambrutane ngono tak munggah sore ngancane sinden Nova ra popo. Oh, yeah. Wong Nova iki mah yo rada gratul-gratul pisan-pisan. Karo masaku. Nek saploke kowe munggah Mas Cokris terus semangat kok. Terus tetek tetek. Yeah. Oh, yeah. Itulah peranan seorang wanita, manakala dia bisa mensupport pasangannya. Ada. Dongake saka ngomah mensupport kuwi menjadi kekuatan yang luar biasa untuk kaum pria. Jadi jangan pernah meremehkan pe wong wedok. Nah, oke banget ya Leo. Aja dianggap wong wedok nang ngomah nganggur ngetekur, ger ngatung ora ndongake. Are mangan wae ra kolu nek garwane rung dahar putrane. Jane hubunganmu karo Cokris ki apa jane? Ya sempat dekat, tapi kula kan ngertos piyambak to. Situasi koyo ngene iki nek kabeh seniman kula aku ngeplok apa ya cukup kula golek wong liya mawon. Oh, sempat dekat kuwi mawon. Sempat dekat, tapi buat semangat ngoten lho, Pak. Iya. Tapi bagus kok kaya ngopo? Pinter kok kaya ngopo nek bojone wong aku kusik-kusik. Oh ngono, iya. Nek duda utawa legan malah rapopo, sing penting ora tersangkut dengan wong liya. Memang nek bojone wong kowe moh. Moh. Nek ditawani gelem. Ditawani kok nek aku tidak meminta. Lah kowe rezeki mah ditawani kok. Jenenge ora ya sing tumak ninah ora ngono kok. Lah kebutuhan kok ya. Ditawani terus gelem. Nggih sowan ana ing Jakarta. Jeneng Jakarta. Ditimbali Pak Kondang. Ini balan Pak Kondang malih. Seminggu yang lalu kali anu Mimin ya. Lek Min ki Mbak. Ikut mrene. Derek kanca-kanca. Ngladen-ngladeni wedang. Nggih, mboten apa-apa. Lek Min. Di balik layar mboten apa-apa. Wong ora kudune ngarep terus to, kadang kula ten belakang layar. Terus iki sowan mrene meneh dalam rangka menika ulang tahun pepadi yang ke-50. Nggih, dari deh tepuk tangan sih. Tepuk tangan kagem pepadi menika. Iki kanca-kanca perwakilan pecinta wayang komplit. Nggih. Ana P apa? PWKS Jabotabek. KPWS. P apa? KPWS, WMC, WMC, yeah, pirang-pirang iki mengko apa wis semuanya berkontribusi. Yeah. Sukipan ono ra ya, Pri? Eneng no, kata Pak. Jadi aku ya, aku ya jeneng lagi. Sukipan mbok kabari ora. Nggih, wonten. Tapi kan karena virtual terbatas. Terbatas. Dados menika mirsani wonten griya. Sebenarnya wonten ingkang badhe jemput kula mangke, ngoten namung aku kan yo sapa. Wah, bintang tamu ning pepadi kok terus dipethuk sak-sake. Aku yo kosek-kosek to njogo prajane Pak Mul. Wis sapa sing jemethuk? Yo ora usah disebutke, kuwi rahasia publik kok yo. aku ngerti. Sapa? Penikmatmu. Sapa? Mas Duwe. Aku gagas Mas Duwe ini pusing. Anu. Oh, alah Mas Duwe iki ra pusing. Monggo terus kula keng Bia. Halaman depan neng buri. Mas kula mang teketen wingking kok ndak sikilku metekol jadi wong wedok nganggo sandal cincit kula ngoten to. Yo tak terke ning nyawangono oleh kumayang sik buka YouTube-ku. Eh halah Mas, ditumpake jaran. Oh, Mas Duwe wong nonton kok dipeksa aku. Mas Duwe duwe YouTube. Mboten YouTube-ipun Mas Duwe. Nalika mayang ngoten lho. Oh, pas jaman mayang. Pak pisan-pisan kudune kon mayang ning Klaten iki Mas. Harusipun kedahipun. Oh, iya. Aja mung anu wani kutis tok maksudnya ora wani ning jaban rangka ya kudu gelem. Iya. Kuwi ternyata ada hubungan khusus to karo Mimin. Lah emang pirsani ra ada kemiripan tersendiri. Ya e Mas Duwe nek di nek didandani gelungan ya kaya ngene iki. Maksudku kayak ngece, Mas Cek. Loh. Apa nyon sewu lho menika nyon sewu. Lah piye ta? Kok do krungu kata Mas Duwe kok dok guyu. Apa Mas Duwe iki piyane elek? Rak mboten to? Mboten. Lah lemu elek iki ya sapa? Kriteria bagus sih beda-beda, Mas. Hmm. Ana sing bagus, ana sing bagus kaya Pak Mul kulitane putih. Nek menurutku, bagus menurutku lho iku. Wonge lemu, behelan, rodok galak, yoga. Sapa? Ganang. Nek iso aja, nek iso mbok jembarke srawung aja kanca seniman priyesake. Lah ngopo persahabatan kok ra oleh? Ya kalau mongso ra apa-apa nek persahabatan. Pas sembahan duwe ning sampeyan kok ya akrab karo Ganang to ya. Kanca kuliah anu kok mantan. Oh iya.
mantan partner ngoten lho. Oh iya iya. Mbok nek ngono kuwi mbok ora diumumke to Pri. Awan mau aku taping TVRI 3 kali. Sing ngendang ya Mas Ganang. Nggih. Dadi wiwit landing saka Banjarmasin Jumat sore saya ini urung dereng istirahat. Ya ora dadi ngopo semangat ngono lho. Nanang iki bagus pinter ning omongane calcul ya. Dadi kurang berwibawa ngono kuwi. Sopo-sopo? Nek dinggo imam iki kurang berwibawa carane. Lah masa nek ro kowe arep imam kabeh makmume sapa? Salah meneh. Iya. Nggih. Gingko Pak Kondang diaturi munggah ning kose. Oh, ngaten. Ya kudu ngicipi sak ora-orane sak lagu sih. Oh, nggih. Nggih. Wonten pamundutan menapa? Oh, karo diwaca nggih. Aku nganti aku nyawang kecantikanmu iki lho, Pri. Dadi rada nganti lali aku karo eneng Mas Agus Kuncoro KWN. Nah, Komunitas Wayang Nusantara. Nggih. Menika ada ininya. Semoga pepadi tetap jaya terus nguri-uri melestarikan Amin. Budaya khususnya wayang. Amin. Salam seguru seduluran guyub rukun. Nyuwun lagu Podang Kuning. Kagem Bapak Joko Agus Riyono dan rekan-rekan komunitas. Nggih. Mas Agus, kok rung ketok ya ket mau ya Mas Agus ya? Nggih. Oke, ini caking KPWS. KPWS. Neng tindie. Nggih. Wilujeng ngayai wajib siam. Mugi saged rampung sampai tuntas. Ampun pun gotang nopo dereng Pak Dalang. Alhamdulillah sampai saat ini tasih wutuh. Nggih. Wutuh siam nopo mboten? Wutuh siam nopo mangsa. Alhamdulillah dereng. Padake kaleng-kaleng wae. Leres ae Pak, kena go contoh. Padake elu. Anak palangan. Nyuwun lagu Pepeling dan Kembang Rawe saking KPWS. Nggih, wayang idamanku seduluran tujuanku. Nggih. Ki mau Kembang Rawe karo Pepeling. Nah, nggih enten melih. Wonten melih. Sindiye. Nah, alhamdulillah nggih cunduk laris. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Mulyono. Dari penggemar wayang komunitas PWKS Jabodetabek, nyuwun lagon lali janjine dan memanukmu. Memanik, memanikmu. Oh iya, memanik. Aku mandek ngono ya, Pri. Dasan memanukmu kok madhepe rene jenengane tak ya. Mak celesto ning ati. Iya, kon duwe. Kira sakit. Nggih. Yeah. Sak lagu sik ya. Nggih. Iya. Wedok sing ngono. Lali. Ya. Dipenatraken ora perlu miyen. Podang Kuning sik. Podang Kuning. Iya. Nggih. Engko karo diganjane Eka saiki berdua sik. Nggih. Yo. Bone kentenan ya, Le. Iya. Nova lagu ini tak nyanyek kowe golek lagu liyane lho, apalin mungkin tok engko. Nadian wujud temong peksi. Ye, suarane Apri lur, tepuk tangan ya. Iku durung Mbak Yune lho, engko nek nyuwara ngetap-etapke. Suaraku mau kandek neng jonggo kok nduk. Ki piteling prantara. Ngono iso kaya ngono ki sing ngajari ya Mimin. Nggih no, laku dwija kok. Oh, raku tutuk umumke ora apa-apa, Pri. Sing penting ku iso neruske perjuangan. Wis mongkok rasane atuh. Ora guruku karo aku dudu ngono. Nek ora perjuangan, aku tidak butuh seperti itu. Ora perjuangan lingamen lho. Gowecik-icik. Ya, engko ditokke toel-toel. Urung tau metu nang Jakarta. Yo, gurune genti, kok sik. Oh, gurune. Gurune genti no. Ayo, Lek. Ayo, Ru. Inci-inci. Nah, kok sik. Tinggalipun, Mas. Nek nyeluk Mas ya sebaraan. Aku dikaro Pak Kondange priye. Ora apa-apa, Las wae.
ganang lek, ganang lho, ganang. Ganter dhewe ganang kae ayo. Mbok diberikan kesempatan orang berkreativitas dulu bar iki lagi tok celah, tok kritik, tok alembono monggo. Nanti senengane wis underestimate se. Rungokno se. Biar dia berkarya dulu. Talentanya sejauh mana? Digali iki mimpin ono apane terus ono apane terus. Heeh. Ya. Anu tegesi, tegesi, tegesi. Ono sing ganggu-ganggu tegesi. Nah, itu yeah. Mengganggu kehormatan kok ngono iki. Ayo. Nek wong wedok ku mung diani oyo terus. Ayo, nggih. Jeneng kudu dijogo. Kanci. Ayo. Nama baik le bangune suwe banget kok diremehke curu-curu. Ha iya. Aja gelem diam jepet ya. Yo ngono, kita wis setara. Ha iya. Persetaraan gender. Nanu. Halo manis. Sirae dadak ngene ngono ngopo to? Body language-nya ya masuk ke sinden begegek ini ngopo? Patung ya. Aduh-aduh kok kladen kok begegek. Jonggrang ya patung. Halo manis tormra. Lho, tepuk tangane ya hebat ya Allah. Eh, kok ber dikeplok ya kok terus kaya ngono lho polahmu. Ngopo ngono iki? Terima kasih, terima kasih. Kemeleh ra. Do kemeleh ora kowe saiki. Kok kemeleh piye dong tutuk kok iki tutukno le part iki sik. Wes suwe. La la la. Kok dadak diajari to Pak Dalang iki? Iya, iya aku tak meneng kowe. Iki kan bengi iki kowe galak mental e. Iki kok anu sensitif men iki apa lagi wayahe apa piye to iki? Wasu engko. La la. Cengkok kok ya. Ora nyeliring lho iki Pandok sing barang miring apa kok barang miring kok jenenge iki selendro. Selendro lagi. Kuwi tangane sing sijine kok dadak ngojeki wetenge ngopo? Ampun. Oh, kekuatane niku teng mriku. Oh, ngono. Oh iya. Nggih, aku dhisik kan anu kembar banyu. Kembar banyu ki piye to? Meteng ning kembar banyu ngono gelem metu anu ngono lho, ora metu banyu ngono. Alias busung keket ngono lah. Sak udangku ini kok ora tekan gone. Golek isi podang jenang. Iki tekan Jakarta kuwi aja ngisini-sini Pak Mulo. Apa? Dilapis sik, ayo. Woi, woi. Wis tuwa, woi. Ora sing nguk lambi apa kuwi anu ora terkondisikan kuwi. Iya, umbrella. Oh, umbrella. Angalane umbel kok umbrella. Umbrella iki payung, ora kaya iso basami lho. Ya, Pak Mul. Sewu nyun sewu kok mboten kula takabur umuk nyun sewu nggih. Sinden-sinden iki mengkeh dikandani cara memanage keuangan. Memilih? Memanage keuangan. Memanage keuangan. Memanage keuangan. Nah, kasunyatan apa? Pandemi setahun ini belas rano saya nganggo kalung. Oh iya. Itulah iya. Di situ peran wanita. Oke. Okay, mimin okay. Pandemi, orang mergo mimin ke bintang buatan, mergo kulo setiti. Oh iya. Jadi mana kalah kakung ngekir rezeki rodok guling, rodok berkurang. Disitulah peran seorang wanita menjadi penyangga. Oke, okay, kalungmu gitu. Mas, menikok. Berlian. Iya. Berlian. Berlian. Lu, sik tong ngenekno. Lu. Lu ya. Kok kusik. Kusik. Tilase sing nggon kalung kok biru. Sok biru, sok ninis barang. Jenenge Mas Sepuh kok ya. Angger legi nyepuhke. Hajat nana. Angger legi nyepuhke. Nyepuhke Mas e. Lah sing kelilip-kelilip kuwi apa ki? Niki kan mutiara, Pak. Oh, berlian. Iji. Oh iya. Berlian cap sirkon. Angger 20 dina kok nek ra disemproti langsung nang kono gatel kabeh. Ya gumun.
Iki yang gue nyon sewu berarti sejatinya penampil di panggung itu penjenengan ojo kenggo karo keglamoranipun. Iya. Dadi iki hanya menang packagingnya saja menungso ki padha. Lho, ya. Dadi aja mimin kae kok mompyor ngono kae ngene-ngene-ngene. Jojo kae sinden geleman lan sak piturute ngaten mompyor ora. Iki mung sak mati yo. Iki yo mung 20.000 ning ketok ning panggung mencirit ngono lho. Oh. 20.000. Oh iya. Ya. Ibu bunga inga tiku nyanding bisa tepuk tangan untuk Apri Mimin. Memang talentanya luar biasa, kejaba dandane ayu, iya toh, apa suarane ya becik. Iya, nggih. Kula nyuwun pamundutan Pak Mul. Apa? Benjang menawi suwan wonten mriki malih. Heeh. Nyun sewu dalange brimob entuk ngevlog. Ngevlog kula gelem. Ning aja pas adus, mosok kula ajeng adus ditututi di vlog ya. Oh. Sapa Mas Pri? Dalange brimob. Dalange brimob aku nututi aku. Ngevlog ki rak ya wawancara apa wae ngono kok wong adus di vlog rak ya. Prabote Dedek rak ya terpampang nyata. Iya. Iki uga nanti akan disiarkan secara tunda oleh TVRI. Oh, ngaten gitu, Cik. Ya, malam ini live oleh beberapa channel. Jadi kita kirim-kirim kagem panjenenganipun Bapak Kabul Budiono. Bapak Kabul. Pak Kabul Budiono itu dulu memang sering muncul sebagai salah satu penyiar senior TVRI, sekarang beliau Dewan Pengawas LPP TVRI. Lajeng Bapak Iman Brotoseno menika Direktur Utama LPP TVRI. Istilahipun sak menika LPP. LPP Lembaga Penyiaran Publik. Nah, yo intelek juga. Terus sekarang sudah tidak di bawah anu nggih. Penerangan nggih sampun mboten nggih sak menika. Iya, Kementerian Penerangan sudah tidak ada. Nggih lajeng Bapak Irianto menika Direktur Program dan Berita. Nggih, matur sembah nuwun kepada beliau-beliau. TVRI tetap wayangan. Amin. Tepuk tangan kagem TVRI. Ya, ya. Ugi Pepati. Eka kan ngadeg kae kon ngewangi nyanyi. Ayo, Nduk. Ya, Kak. Saya kira apa-apa. Ya, Nduk Eka. Kon anu sik, apa intro sik ngono kan apik kowe, Kak. Iya. Ding ding. Ketuket kan ditok kae sisa. Wah. Lho. Biasa wae lho. Pri, biasa wae rasa ngono kuwi. Iki wedok apa ya padha rombongan karo dhewe ta, Pri? Iya asli ngono wae iki piye to ya. Aku agne asli wedok. Kok ora buktine piye? Kok ora memenuhi standar ngono ya maksud iki? Standar pet. Hah? Ya kita iki meh padha ngono lho standar. Iki pelecehan lho Kak ngono iki. Iki nek iki pelecehan lho. Lah maksudnya wis kowe iki jek belajar sinden apa wis sinden ngono lho nek bocah ra masalah ngono lho. Nem sewu mbok de. Mbok de. Ka mbok de lho. Kowe iki aja kuwanen mosok ro kono mbok de. Awi karek ra mbok de delok nang sawang rambut e lho. Pak de ngono. Iya. Rambut e delokne wajar. Kaya ngene Mbak Nova sing ning kandang. Apa kae? Boneka Barbie cantik. Oh, ya ya, kok ning kandang. Lembuh ra roh. Nah, Nopager melu-melu angka ikut ora duwe karakter dhewe. Ngono to. Melu-melu piye? Melu-melu karakter. Pembawaane melu-melu kula ngene iku duwe ciri-ciri khas dhewe. Oh, ngefans ngono. Ngefans boleh, tapi ora etok letter lek. Oh, semua itu orang itu plagiator, melu-melu ning aja letter lek enggak ada ciri khas. Ya beda Mbak Nova bulu matane lentik ketok ayu. Lah kowe bulu matamu nggo bulu apa? Gudeke gudeke lah ya toh. Hati-hati kok gudek lho. Hati-hati. Ning yo ading wis hati-hati brintik. Udut turi. Gudek kok anu ya, sekok montor ya. Alise bak lebah beriring. Apa kuwi? Iki anu apa semut beriring. Oh, ngono. Janggute bak lebah menggantung. Oh, wis dicukur urung kuwi. Irunge kaya blarak sempal, ya blarak semendi. Iki anu nek pun perkara cukur-cukur niku pun. Oh iya, heeh. Mbak Apri lagi dugi langsung make up wajah. Tiga
ubet golek kaca arep cukur jenggot. Nek sinden aku isin-isine Pak Mul. Ada saperangan wanita yang memang mempunyai bulu yang lebih lebat. Oh, isin kok menawa kaya anu bulu-bulu tipis. Iya. Buka lu irungmu iso teko kene to. Dolanku kurang adoh, Nduk. Ya sesuk jak dolan ya. Liane sinden-sinden iki nek dadan nganggo baby doll, nganggo daster, kono mung nganggo apa? Separo terus sarung kok. Arek gelungan iki sik nganggo kopiah, gak kena dijongkati ta. Ngono mah aku dindik karo Joko-Joko Indramayu kok ning kono. Oh. Kedep kabeh emang. Kedep kabeh. Ya, nyanyi. Podang kuning. Ya, podang kuning. Ayo intro sik ka, ayo. Ayo Kris, yo. Kris. Delang-delang. Sragen langsung wae. Ya. Ya. Monggo ingkang mboten pincing beksa mbok pilih wonten kru dan kameramen. Aja bisa di depannya sini. Ini ngerasa oke-oke ngono ta. Nggih, merga iki lho. Merga. Karena masih menjaga jarak ngoten. Iya. Nggih, oke. Yo. Ya. Ser. Ayo Eka. Juga. Bagi Udun. Aku maju yang jongor. Bagi orang yang tidak mampu, mau ke pesta tak beruang. Asik. Lepak. Makan kualah iwa mentah. Iwa mentah. Goneng kulon ngomah. Kulon ngomah. Malapane alah brambang uyah. Lele. Makan kualah iwa kapel. Apa kemarin sih? Ose. Kau mau ngomong apa? Oh. Lele pah pakanane iwak mentah, nek leleli pakanane iwak kali. Iwak pelpel. Umum aku juk gawe latah aku. Iwak kali. Apa iwak teri apa i pokoke? Iwak sing ana ning laut. Burung pelikan. Oh. Karepku kuwi, karepku. Lah kowe mau kleru apa? Kuwi manuk pelikan ora. Manuk kuwi nek dimasak, nek ngarani mesti iwak manuk. Oh, dadi wong Jawa nek ngarani iwak pitik ya iwak. Iwak pitik. Iwak sapi, iwak pitik, iwak bebek. Oh, ya kok iwak lantep kowe. Lantep apa pancen kowe? Lele. Pakan aku alah iwak mentah. Tak gowo ning kulon nomah. Lalapane alah brambang uyah. Brambang uyah. Lelenang pakan
Bu isin kok. Maksudte all out. Yo. Yo. Nyoket mas. Ayo yo. Tutut hati keberanan Noraman.
kodang kuning iki mau wis dipinangkani. Nah, iki kok sik Pak Kondang diaturi munggah. Apa kondang? Heeh, ya sing jemput kudu kau ketu kejarane kowe mrene arep nyuwun rebab. Padahal bodimu ku wis kaya rebab lho. Kok kados rebab pripun to? Pas njur blendukane kan. Kados tabung gas 3 kilo. Aku interang anu inspirasine Bapak Kondang gawe. Piye to? Aku inspirasine terae. Inspirasi ini gak tabung gas. Ukurannya lah ya iki. Citaane sak meniki. Citaan. Ayo diaturi tindak pepanggungan Pak Kondang, Duh Eka. Dijemput Eka. Anu kowe pengen di anu apa? Diiringi apa? Kula to, kodhok ngorek karo Pak Kondang. Oh, ngorek. Mosok Pak Kondang dadi manten karo aku. Patute ya putune ora kok terus. Ayo krek Pak Kondang ngrempek kowe iki kaya anu apa arek gua sampah. Ya ora mbak sampah. Leboke tas kresek ngene nek wis cukup to iki. Iya. Jemput wong telu ya. Ayo. Dewe wae no kok. Aku nek dhewe wedi. Lah ngopo? Peteng lho ngono. Oh. Ayo rasa sok cantik. Ayo Lek. Ayo. Ayo. Apa? Ora apa-apa. Wis ya ya. Yo tabuhe yo srepeke. Tutup, tutup. Kondang, Pak Kondang dijemput karo anak wedok setinik-tinik. Alah, timik-timik apa? Jenengane ampun memungkiri lho, Bapak. Kok memungkiri? Ya mesti lambine wis padha ngene lho. Lah jarene ngeseriwan. Nggih. Sinten? Heh? Sinten? Wah, kupingmu pilek kok. Ora nek siaran ulang. Kuping kok pilek iki. Lah iya, ngono kuwi. Iwan iku sinten? Iwan sinten? Mas, itu orang ngerti dek niki. Oh. Sedok-dok ra. Iwan. Soale ngaten, Pak. Di hati kula niku mboten ngaten Iwan, pokoknya hanya Pak Kondang ngaten. Orang ngono ya. Betek le arep mripik rebab nek. Ada maunya sing kalem. Bareng aku teko kene. Rebab ora enek. Rebab sing tak share didulekno. Lah, kene kuwi nembung karo Mbah Marno. Iwan kuwi putrane Pak Kondang. Putrane Pak Kondang. Mas Iwan. Tesih Joko niku. Oh, tesih. Oh. Biyen. Pak Kondang. Biyen. Biyen. Ya saiki ya ora. Lah kok biyen? Lah ya biyene Joko. Tak kandhani, Mas Iwan ki ya ngerti. Piye? Sing wedok tenan karo udu ki. Oh, lah iya. Lambemu jujur-jujur. Iki ning TPRI lho. Iki lek sing gemati kula, Pak. Iki sing gemati. Senajan tuwa. Nerusne remuk-remukan nggih Mas niki. Nggih. Wah, jan. Wingi iki remuk, wingi pun remuk. Nggih. Nggih, nang awak ra karu-karuan tapi namanya napa nggih passion, kecintaan kita dan kewajiban, wah tetap semangat. Ning anu Mas, saya itu merasa justru remuk-remukan ning awak kula malah sehat Mas. Nah, saya itu niku. Alhamdulillah. Karena kita kumpul karo konco-konco, serawung, silaturahmi, nah itu membuat badan kita jadi sehat. Nek dipikir nek menawa kesel,
lewat di bengi aku ya saya ngelatih sampai jam siji. Yeah, kawan mau yang ngayai gawean. Ya. Yeah. Ya alhamdulillah dungane kanca-kanca sedaya sederek sedaya dadi ning awak padha sehat. Amin. Amin. Nggih. Dono rasa nggih ta selalu nyenengke sedulur akeh insyaallah sing ndongake nggih kathah. Ngeten nggih, Lur? Nggih. Ah, nggih, semoga juga MTU diberikan kemudahan, kelancaran. Amin. Enggak ada halangan apapun. Nek ana halangan sithik-sithik ya ndang diberes sampun. Ngoten jare itu nggih. Ngiras-ngiras nggih, Mas. Ini dalam masih dalam rangka HUT Pepadi yang ke-50. Pernah. Juga baru tahun ini juga Pepadi kerjasama dengan TVRI. TVRI. Ya, membuat wayang dan dakwah. Ini juga sekaligus jawaban bahwa wayang itu tidak tabrakan dengan agama. Yeah. Nah, itu bukti, kita buktikan ya, ya dari pembicara para kiai bahwa enek nggone dhewe antarané budaya lan agama. Ngoten, Mas. Nggih, oh nggih. Nah, dan semoga bukan hanya sampai di sini wayang dan dakwah kerjasama dengan TVRI, harapan saya ke depan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Pak Dirut, ya wayang tetap akan masuk ke dalam TVRI. Itu yang kita harapkan. Nggih, nggih. Dados apa TVRI sebagai menapa televisi pemersatu bangsa. Betul. Juga harapan kita tetap menjadi pelestari budaya. Nggih. Nah, saya hanya melihat bahwa tinggal budaya laharnya yang bisa untuk menyatukan bangsa Indonesia. Seperti statement saya yang lalu bahwa nggih, budaya dengan cara budaya kita bisa bersatu. Tidak usah di kita kotak-kotak antara agama satu dengan yang lain, budaya satu dengan yang lain. Nah, dengan adanya budaya khususnya juga wayang kulit juga bisa mempersatukan bangsa Indonesia. Karena pendirinya pun juga zaman dulu juga Pak Jenderal, beliau-beliau ini adalah sudah berpikir jauh lah untuk menyatukan bangsa Indonesia dengan jalur dengan cara wayang. Ngoten lho, Mas. Nggih. Tepuk tangan. Keberagaman kebudayaan yang dimiliki bangsa kita itulah kekayaan dan keindahan. Nggih, leres, leres. Dan Apri, Mimin, Seka, aku mau masuk bunker. Tempat penyimpanan wayange Pak Kondang. Mau tahu pirang kotak? Pinten? Selawe. Wow. Selawe kotak. Itu. Nek dhisik Pak Eko Cipto ngarani Pak Kondang iki wong edan. Kok sakit? Kedanan wayang. Ngene lho. Ono. Beda karo kancaku kae kedanan sinden. Betul, Mas. Niku iso dadi akeh ngrembaka karena apa? Ya saya jalankan ini semua dengan saya ikhlas, Mas. Nggih. Itu yang saya rasakan sudah hampir berjalan luwih 20 tahun lah saya nekuni wayang. Contohnya sederhana. Setiap festival saya ngasih cindramata ke anak-anak. Gue nek karo lek marang wayang nek kaya ngene sesuk yo entek. Ora lek saya bilang saya nambah. Betul. Enggak lama pasti ada aja tambah wayang. Nah itu kadang. Matematika rejeki kados sing kang kula aturaken kula wau. 10 disudo loro malah iso dadi 20. Nah, contone kados ngaten menika. Dan itu sudah diterapkan oleh Pak Kondang setiap saat. Ngaten ta, Pak? Nggih. Niki ketok tak delok mau jari kanca-kanca ya anyar lho, Mas. Poso-poso jerene Covid sepi tanggapan kanca-kanca niku jari anyar kabeh lho. Wedya. Weh. Lah gregek sinten niku wae. Lah bladekan terus lho Mas teng MTU gini. Weh. Wulan poso ora sepi malah saya dadi kok dene. Weh. Ya ya. Berkah, berkah sedaya berkah. Dan tetap jadi yang baru tentu akan banyak evaluasi, banyak catatan. Tapi kita masih punya banyak waktu berkaitan dengan yang didawuh ke Pak Ketua Umum, Pak Kondang tadi, bahwa Pak Dirut juga kemudian juga ada statement bahwa ini bisa dilanjutkan tentu dengan perbaikan-perbaikan dan butuh kerjasama tentu di antara para kreator, para pemikir, dan tentu teman-teman TVRI di lapangan dan
Ya, kira-kira seperti itu. Nanti ke depan pasti ngerepoti banyak pihak, terutama teman-teman seniman. Kalau kita ngaten. Oh, ngaten. Tidak akan merasa terrepoti, malah matur sembah nuwun ikut derek berkontribusi. Siap, siap. Nggih. Kaya kula iki mung etunge kan dalang piye to wong sinaune ora genah nang endi. Turune sapa? Ngaten ya. Nggih. Ya wis pokoke pede saja. Niate ikut berkontribusi. Kalau wau kula pun derek panjenengan mendapatkan jatah untuk derek 3 episode. 3 episode wayang dan dakwah. Ngono ku penak mayang swengi napa mayang 20 menit, Mas? Jujur. Ya nggih. Penak sewengi. Oh kan. Lah samping ku panas dingin lho ndek wingi iki. Sinten mayang panas dingin. Lah niki samping ku mayang 20 menit panas dingin sing penak wae. Ampek ngeblak sih wingi niku. Nggih Mas, panci kula. Ampek bingung niku dihubungi TVRI udut muter ndek wingi niku. Panci kula akeni Mas menika matur nuwun sangat. Kangge pamecut kula kanca-kanca seniman, ketika kita dituntut konsumsi wayang yang 25 menit Mas Nanang, itu salah satu pengalaman yang sangat luar biasa. Wonten mriki namung setunggal ingkang kula badhe matur. Saya itu kalau melihat beliau Pak Kondang itu rasanya kaya pengen nangis. Nangisnya ngeten nggih. Dalam kondisi seperti ini beliau masih ternyata masih peduli dengan wayang, bukan berarti tanggung jawab sebagai ketua pepadi. Artinya yang ilmu yang harus kita dapatkan dari beliau itu hanya satu, ora lokak malah soyo kebak. Artinya dalam kondisi apapun, dukungane apapun, paribasane nek awake dhewe ndongane iki, ndongane Pak Kondang itu hanya dalam secara budaya, itu yang harus kita tiru. Semoga ke depan banyak seperti beliau ini yang peduli dengan budaya, sampai dungane wae lewat budaya. Mungkin itu saja Mas, jadi buat ilmu kita semua. Nggih, jadi kita banyak belajar dari Pak Kondang. Terus pada saat sulit malah ukek diukei le sedekah. Gitu ya Pak Kondang ya? Nggih lho Mas, nek di nyun sewu nggih kaya kula niki nyun sewu. Serawunge dengan teman-teman yang notabene mungkin pengusaha, tapi dalam arti begini Mas, kok bisa ya dalam kondisi apapun kok malah nek digagas loh Mas. Pak Kondang niku wayangan dalam bulan puasa itu sudah berapa kali, dan itu tidak hanya malam, siang malam loh Mas. Makanya mohon doa restu kepada saudara-saudara semua di live streaming atau yang di lokasi. Inilah beliau Pak Kondang, semoga PT MTU ini semakin dimudahkan. Kalau sudah mudah, kita selalu wayangan. Amin. Amin. Terus dan semua akan membawa keberkahan. Ngeten nggih. Pak Kondang mau paring dawuh lagi. Pun cekap Mas kalau pun. Nggih, peloke aja turu sore kaki. Ya, Mas Nanang. Ya. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Tepuk tangan nopi. Tepuk tangan. Iki yo dalang ampuh Mas Nanang iki. Nggih, menika sisan bagi mangke minangkani pundutanipun kadang kula Mas Rojali kagem kanca-kanca MPW Mania. Lah kula iki duwe MPW Mania iki critane iki. Nyuwun lagu tembang kangen. Nyangking pokor nyangking pokor kencanane. Isine tungo tetulah sa
sandang kulawan pangan. Yo yo iku pakenyan nipo. Sabar narimo tepuk tangan sekali lagi ya elok nggih Mas Brimo ora bawa kita dadine enggak apa-apa kula bagian nyawer mawon alhamdulillah ayo tampani Bri ya genah napa mleh sing anu wau tindak mandap panggung sing jemput kula genah tak sawer. Mimin siapkan dirimu. Kowe lek, Lek Sugimin ayo. Lek Min, iya. Kene nyedak kene no. Ora kudu karo kula, kula iki asah pemerataan. Ngopo ta wong murka ning nek tayo gene pancen kula sing tertib niku wong. Tak kondang wedi lho lek. Nek kula kan panjenengan mboten mantun mantenan. Isih saya dawa lek nyuwun karo panjenengan pokoke njuk suwe. Nggih, nyuwun sewu apresiasi buat beliau berdua ini. Tepuk tangan karena alamnya ini berbeda dengan kita. Alam lembut. Bahasa penjaga kok ya diklarifikasi ngaten lho. Sak niki mboten usah dipungkiri, kula nek kon dadi alamin jenengan niku belum tentu bisa. Makanya Mbak Mimin itu kok Mbak ya? Mimin itu kalau di panggung yang selalu saya ingat adalah begini. Jangan menilai orangnya itu dari segi fisik casingnya. Nyun sewu casingnya banci ngono wae. Ning melihatlah tutur katanya. Kan ngoten nggih? Jadi melihat beliau ini dari segi mana dulu? Nggih. Jadi segi tutur katanya beliau ini melebihi dalang. Tapi nek Mbak Apri ini kok dari segi kecantikannya. Niki mau menang enom nek ajune ya ayu kula to. Mbok nyeli kok ora dramatisir ngono kuwi. Ngalembono kok pertanggung. Nggih. Ngapa kowe? Ngapa? Anu mbok menawa Pak Primo iki ngresake sing salam. Oh, kowe. Sing salam, sing salam. Pak Primo kuwi sak. Ora trimo dhek ora kebagian mic dene. Wis tenang kok tak bagi ide dhewe. Aja banget-banget mosok yo nggarapi Eka kok kaya tabung gas. Napa to? Lah napa? Anu jere apa lampu tintir. Niki salah satu multifungsi juga. Multifungsi. Multifungsi kene. Multifungsi. Multi talent ngono. Multifungsi. Ya sok kalau mongso fungsi kon nabuh iso. Mung sing marahi hirane mung jane modale Mbak Eka rak mung siji to. Napa ta? Ketika joget ukelane gerakane iki tidak tibodonge sela-selane itu malah menjadi nah, nek swara ngoten nyuwun sewu, patah sing suarane luweh sae kalih panjenengan niku. Ngaten, nggih. Lah ya fungsine mau lho, Dik. Fungsi. Iso nggo ganjel montor. Maksude nek enek wong kesusahan pitik mau. Mbok nawi dipun lajengaken kok malah ra rampung-rampung kok. Tip anu dawae napa Mas? Tembang kangen. Tembang kangen. Ning tembang kangen nduk Ekang kangen ndang ngoten. Oh, kowe kasih kendang. Multifungsi kok sindian iso ngendang iso ngendang iso multi talent. Ini salah satu ya jebake kermane konco-konco WMC itu. WMC. Nggih, WMC itu sangat antusiasnya. Terima kasih WMC. Hai. Siapapun dalangnya yang penting wayangan. Nggih. KPWS, PWKS Jabodetabek. Nggih. Niko komunitas itu tidak hanya sebatas nonton, Mbak. Nggih. Kayak kon resik-resik yo gelem kon gawakne. Napa mleh kon gawakne dingklike sinden. Saya sih kalau mau jadi sampun, kula dibetak ke sini. Neng nyon sewu nganti jenengan foto, kelak neng mungkin neng dijak foto konco-konco komunitas sudah belum. Timbang sih sudah dilabrak bujuni. Ngomong-ngomong masalah nggak pak ke si, nggak pak ke dingkle. Iya Jess. Dicek tahu nek, jadi yang ngono kuwi kecelek karo aku. Darani wedok tenan. Iya. Basan ngerti nek koyong ini terus diuncal ke si ke dingkle. Lebotan benten kalian niki. Bode setunggal ini king. Aku dilatih WMC. Rencang-rencang WMC. Gawak netas. Hitok-hitok kok mau karo aku. Dasar. Oh mbak kelopak kelopak tak ini kelopak tak ini. Ini mau roteng kamar mandi. Teng toilet.
bareng sing diparani nggone wong lanang. Masyaallah. Langsung balik. Nah situ. Nggih, monggo pun lajengaken. Iya, pengen kendang ning nggon kendang kene ya, Kak. Kendang ya. Mboten mriko. Heeh. Nggih. Iya. Ben okay. Anu rasa uyang-uyung kendange anu jujur mawon nyuwun sewu anu ngendang karo gedange dikendong dikalungi ngene. Oh iya ngendang pripun Bapak gedange dikalungke. Oh alah anu nyuwun sewu jujur mawon kula asring kalih Pak Kondang lho. Pak Kondang rasan-rasan sak ploke enten jenengan iku bahagianya sangat luar biasa. Sampai jenengan dandan mlampah ke nginggil wau mas gelungane eh kaya apik men yo. Nggih nika larang nek kula tuku entuk ora entuk aku. Umpama di iki lho sing jeru iki langsung. Leres Pak Kondang menika remen raose. Ning yo rada semumpel karo aku. Tanya apa kok? Nggih meneh. Mesti anggar keteko sindane ka. Apik men yo. Nggih nika larang nek kula tuku entuk ora entuk aku. Umpama di iki lho sing jeru iki langsung. Leres Pak Kondang menika remen raose. Nggih. Ning yo rada semumpel karo aku. Tanya apa kok? Nggih meneh. Mesti anggar keteko sindane ka. Mesti kengko mesti sawer ada sinden banjiret ngono. Ora apa-apa wi tandha tresna. Nggo njenengan anu lenggah wonten kendang. Mboten mboten lokak saya kebak nggih. Amin. Yo wong nek ngrayu saweran pintere ra umum. Kendang kok ngendang ya. Iya. Niku mboten nyur saweran. Kowe karo kendang tipung kok padha aja salah lho Mas. Iya. Aja dirasa dipangku karo Cokris. Oh, madhep. Bangku Mas Jumadi. Iya. Oke, depan-depan karo Cokris. Kas, mburimu mburimu iki pepunden lho kan nek rambok sungkemi. Oh iya. Wes sing gendari lho Kak. Woi. Danyange Jakarta iki danyang. Leluhur, leluhur. Ya. Ya, Pak Cokres anu sik. Ben Eka dapat angle. Ayo, mengkurep sik. Wis iki mengkurep. Ya ning kono ora apa-apa, ora kene ora apa-apa. Ya. Wis gak usah memandang dedek wae. Masuk Kres, masuk Kres, masuk Kres. Iki tah cilik wae mah galak men to iki. Asline metu asline kuwi. Ya. Asline nopo Banaspati to jane kok. Sing tak tiru ya awakmu lho. Masuk Kres. Apa? Ya wis. Sabar men Mas Mul ngopeni kaya ngono ya. Sabar niki sok di kok nember manak telu kok. Cebong. Lah getuget kok. Go. Tembang kangen menika. Ya. Tembang kangen versi Toel Toel. Yo ayo ayo apik iki apik. Kar Toel Toel seragen. Ayo Ka, kendangane Ka. Ini kan no kendangan apa Toel Toel to? Toel Toel no. Oh saiki, yo. Iya. Lek Sukimin toel toel ah. Ayo nyuwun sewu nggih Pak Kondang, Mas Nanang. Matur sembah nuwun Pak Kondang, Mas Nanang, Pak Sri. Mboten sare apa-apa to. Oh ya Allah Lek, Lek aku ra ya dadi ra penak to Lek. Nuwun mah ya. Lumbok kece. Ayo, matur mbah nuwun Pak Brimob. Wah, iki jan bagus tenan. Ayo yo. Ayo toel-toel le. Toel toel. Yo. Iki toel toel asukannya. Zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat body mulus. Oh, ini jadi garapan apa atau pria tak jadi kamu? Ya rata. Bah, seragaman ayo. Lebih baik ya urungi. Lebih baik. Aku hidup menjanda
daripada harus digilir cinta. Aku wanita, dia pun wanita, tak kena mau cintanya dibagi dua. Pusing aku lah, ramane kluk-kluk ya. Kowe iki anggar mok jam ngene iki mbok mesake kahanane jero kowe iki ya. Aku iki pasti. Kowe mesakno perabotku ya kae jek kanggo kala-kala. Iya iya iya. Kendangane dadi sing anu, sing langsung tembangan. Oh iya. Dikapake meneh. Iki piye to, Lek? Toel toel. Neh wis. Meno. Iki sawere ben metu kok Pak Kondang. Wes tak kondange sakniki. Aku nang tak kondang. Kebayangan. Yo, tembang kangen. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah daripada batinku tersiksa. Jane iki kesenian apa ora ngono kok. Eh kaya kurang ajar. Kurang ajar aku seneng aku ngendang ide mamen ngene iki. Gawe-gawe ke wong tuwa. Ah yo tembang kangen, Dik. Yo ayo. Kok langgem yo, Dik? Ya. Yo iki Retno diajak. Nggih lho, ayo Retno. Nah, dikendangi. Mi elek. Nah. Yo Dik Retno, manis. Mau pasisan merah. Yo berempat. Oke, ya, berempat. Kan sirik terus gitu. Mbak Nova iki ya idolaku lho, Dede. Oh, iya. Yo. Awas, gamane lek min lah yo. Santai, Mbak. Rasa ngedrop ya acu aku sik. Iki mau ki apa Erno pas nang kene iki anu, oh, aku kok dadi pengen toel-toel jar. Oh. Ampun lho, Pak. Niki garapan alus kok. Oh, alus. Tidak cacaane. Oh iya, engko nang omah di praktek sik ra apa. Ya, oke, okay, yuk. Tembang kangen, Kak. Ya. Neno neno. Yo. Wayah wengi udan krimis rawes sumes. Banyu kang tumetes dadi saksi gunku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggal. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiline angin tansah tutut kalbu rasa kang tak apa aku bilang
Yo, gerakane dipandu Apri. Dadi mani kalbu pinderetno kang katon malih memanikmu tak welingmu kiyo tansah eling nadyan aduh rasaku tansah sumandeng pamundutanipun memanikmu. Inggih, memanikmu wau pundutan saking PWKS Jabodetabek. Nggih. Terus iki uga panjenengane Mas Gampang, Mas Gampang Nur Pripun? Mengucapkan menapa menika buat pasukan kopi PT MTU yang dikomandani Pak Rasiman. Terus semangat, semangat budaya buat tim budaya PT MTU semua. Kagem Pak Dalang, semoga sehat dan berkah selalu. Amin. Nggih, iki jam piro iki? Oh, nembe jam 12. Oh, lagi jam 12. Kok sik meneh ya sithik meneh ya. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Iki pundutane ya isih akeh. Kalau wae tasih apa, Nduk? Selindur mok kudu lali jane pun, Kak. Kembang rawit. Kembang rawit tasih wonten pamundutanipun. Kembang rawit iki dibawani enak ora? Ora ya langsung wae. Seragen. Seragen langsung ya. Nggih. Yo kembang rawe. Kembang rawe monggo. Bisa dipinangkani. Iki jane WA yo pirang-pirang. Gitu. Iki yang tidak kalah apa istilahnya salah satu tokoh. Gitu. Iku Mas Dirjo Gondrong. Nggih. Nah, pirsa ra piye ini sing ndi? Wonten pundi ta Mas Dirjo, Pak Dirjo? Oh, oh nika, wonten pojok. Nggih, Mas Dirjo. Nggih, gayeng menawi sragenan nderek mangayu bagya mari kangen dangu mboten pepanggihan. Nggih. Amin. Nggih, Mas Dirjo. Nih, niki kanca-kanca Jakarta kabeh aku dhisik kan memulai karir wonten saking Jakarta nggih. Dalang Jakarta nggih rumiyin. Ini salah satu guru saya. Engkang ngajari mlakune Werkudara. Bapak Cimati. Sing ngajari rada nakal-nakal sithik lho. Oh. Iya, nakal kali sinten? Bener? Nakali sinten? Iya, nakali karya. Kira sing ngene sih. Kreatif-kreatif. Terus niki sing ngrebab iki Mas Wondo. Mas Wondo dari Redi Waluyo. Iya. Yeah. Terus kemudian siapa meneh ya? Wah, nggih. Pak E, Kang Gambang, sing Gambang, liane nom-noman kabeh ya ampuh-ampuh.
Nggih, nggih terus aku tadi soalnya ya wis tuwa saiki 500 ya. Sugar daddy. Saya pertama kali mayang semalam suntuk. Nggih. Itu di halaman Gedung Aka waktu itu tanggal 12 Maret 2001. Wih, 20 2001. Tahun yang lalu penjenengan. Oh, di Jakarta, omahku isih ning Japos. Mula keceluk dalang Japos ngaten nggih. Dalang Japos. Terus 2009 saya pindah ke Bintaro. Pak Kondang ingkang ngampangi panjenengan wiwit 2001 pun. Nggih, 2001 ya sudah nunggu nih. Kowe 2001 neng ndi, Lek? Isih neng dalan. Nggih, ya ora apa-apa lah, ngapa isin? Aku ora tau menutupi aibku. Kowe dinggo kaca benggol. Jeneng dalan. Kan yo arep srawung kaca-kaca ngene wedi rung dikapisan apapun. Iya, iya, Dek. Aku ya padha sak taun 2009 kuwi aku ning Sragen. Tahun 2004 yo isih ning Sragen. Terus? Saiki yo cek ning Sragen. Kowe 99 ning Sragen. Ora sapa nanti-nanti. Nggih. 97 ning ndi kowe? 97 tesih wonten ngene Toro Sangyang. Oh. Lahir tanggal 8. Lahir tahun piro, Kak? 10 tahun 98. Oh, 98. Nggih, cek bocil ya. Tapi pun enten rencana wit tahun 1445. Oh. Rencana. Nalika penjajah. Nalika penjajah. Aduh, 98 berarti saiki umur 23. Iki esuk karo aku. Silahkan iki cowok-cowok yang masih jomblo. Eka badhe nyalon de mamen tesih anu jomblo. Monggo ingkang milih Eka, Mimin napa Apri monggo dipunjenggarakaken kira-kira sing layak menjadi kandidat pasangan panjenengan menjadi ibu saking putra-putra panjenengan ikang. Ibu. Ibu tersan nek meteng liwat ndi terusan iki kok. Liwat kuping no. Ya ora. Aku nek meteng nang cengkel kene ayo. Ayo. Monggo. Ya. Kembang rawe. Kembang rawe. Hai. Tresno kowe wiwitane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungo cecer saben dinane saya suwe saben petu jiwe dengkule ajur ngomong mas.
gampang mas, aku tresno kowe. Wiwitane wong seneng kumbang sabale. Wiwitane ngomong bencur ngomong mas kembang ke nongo hatiku tiga miloro kembang melati agami larati ngati kembang kecubung hatiku tiga bingung kembang bang rame